Yo nggih sinom nyamat Bu. Ngersake dipun lelo-lelo sinom nyamat. Iramane iki irama ketoprak kate kelina nabo ketoprak. Ora eling karo Kang Paring ki ora. Nek Kang Paring ki nek isor kene biasane wong nyono. Ha iya nang kono mesti Kang Paring wes. Nimbal mampir nang nggonku ya Bu ya. Ijih Pakne. Cocok. Cocok karek milih. Ana sing mek tratap kok Yayi. Sakno. Wit klopo mangklung ning ora-ora wis tuwa omong kari nggawa ora nggawa klopo lorong ya ora. Ning nggawa amal sing becik
utawa tumindak sing apik ngono. Nggih, nggih. Nah, Dimas mek teratep. Ditembangi Bapak Petinggi Wingo, sakmenika ditembangi kudune Bapak Petinggi juga ingkang dipun carani panjenenganipun Pak Carik. Pak Carik ngersake dipun tembangi napa Pak Carik? Anut. Wong anut kono kok. Nggih. Paringi anut mawon, Bu. Nggih. Bu Narsih monggo dipun aturi anut. Nggih. Nyuwun gending anut monggo dipun tembangi kanthi anut. Hanceh monggo Pak Yoga. Dituthuk anut ya. Nggih. Monggo. Langgam lho saged mboten napa-napa. Diaturi langgam napa? Jenang gula. Oh ngoten, sing manis jenang gula. Nggih. Monggo pun aturaken jenang gula saking Rizky Laras. Tetap tresno lan tetap setia tekan emas dereng nate gawe kelo lan gawe kuciwa ning
poske. Ngono barang, direm barang. Heeh. Ayo dilanjut. Tarik sih. Apa gawe Oh, pancen ra kelingan jaman pipiyen to kang mas